Gilang Jackson Jahantar QA Electric. Selo bajo takon nang ngene lek. Iki MP3. MP3 nang bajo. Kotaan bajo. Zaman biyen Walkman. Oh, Walkman. Siap. Apa Jackson ngono to? Apa si andang kali. Jere balap ta? Sampeyan carry ae to? Balap ta? Kok ya mun iki. Wong cacah lho, jole cacah lho. Wong iki mbanjing bajo. Bajo pre nge-vlog sik. Noto-noto, tak pre nge-vlog sik. Istri channel iki yo. Kagamu. Jo ngono, akhir mung kene wae blek dhewe aku kae. Iya. Ngono manu. Kabel QA electric las QA VA bahasane VA lek Jawa asline QA electric. Penampakannya dari belakang cek kopi ku ora kaya wong tapi isinan wong. Isin apa nih baju? Isin naon? Gede amun dari ngecek. Ngono ya. Ya amun iki. Isin naon lek wong arep kan. Heh, lha nyapa bedane apa lembur karo ngarep baju? Yang buri enak senine. Senine. Oh, ndak ketoro. Ndak ketoro gitu ya. Yo gentenan bareng baju. Ayo ngarep yang buri. Kakak kok ngarep kan. Ya, iya. Tolek sing penak sing ndi ngono lho. Koyo penak ngarep, Pak. Nek ngoburi sama rek kleru. Ngono ya. Penak tok ngarep ya. Sama rek kleru. Cukup mek nganu kabel. Tenang. Enggak Jackson. Lan terhubung wong akeh. Story apa mana ni? Kau nyapa ni guno? Kau nyapa ni? Story. Sorry. Oh, ular lah. Rausah. Isinau. Wah, ni ngarpa ni mana? Sebenarnya ngarpa sah. Ngarpa kan? Iya tu jenis. Lepas tahun ini, tahun yang kono harus aku nyetel manajemen tu ye. Jenis ngarpa, jenis guri. Lho, nek jarane nang arep yo nang mburi lho baca jarane. Nah, iki sik mburi iki nang arep. Mang kok nang mburi, saya kok nang arep dihapusi aku. Dihapusi. Dihapusi karo anak bagus. Iki berarti aku nang arep iki. Nggih. Ya Allah. Yo nang arep baca. Nek mburi iki nang tanggane jane. Ngono ya. Nek mburi nek tanggane. Penak nang arep berarti ya. Kombri tak tangga nih. Oh, beri tangga teh. Tonton neng. Yes. Tangkap. Tangkap. Mat. Pedes ra. Pedes ra. Ketan gua lah. Ketan. Wah, leh dah. Wah, nangan tengok. Ya, power range. Dolop FA 16.000. Kabeh. Nek nemu ana ya ngene lho. Beh, wingi nang ngriku insa. Oh, nangan teh. Ini sing rene. Sengkuni lho kuwi. Sengkuni lho iki lho iki. Balik pedes iki taun ngarep. Ora nduwe stiker wae, aja lho stiker. Duk karnaval lho. Ora duwe ndang-ndange piye to? Dan
akhirnya teko ngarep lah iki konangan ya. Konangan nih gini konangan beranggulan teko beranggular ya tanggowo bos mbah stiker mbah wis kok ngarep pisan mak bedunduk mak bedunduk kemburi terus ngelak ini malian. Nampakan dari depan lho. Seperti ini ya. Lek tekong harap. Ini masih persiapan cek di toto. Aksesoris dan lain-lain. Ini jemen. Mak. Kabel udara jenengnya lah QA elektrik larang kabel ulah gitu mbak cok gua lah dikit ah kuwi sepuluh tukangnya sepupi kabel apa jenengnya mbak cok Kabel ulo. Nogo sosor apa nogo sari? Ini nogo. Nogo sari. Ya siapa ini? Eh pak, jadi sesa ada acara. Ano bareng bareng. Ano Pak Lem. Dan ini Pak. Enten dicene ya, Mas? Sekolah Pak Lem. Lapangan pojok nggih. Nang pojok saya. Delok ora? Delok. RT alur. Cihanter yang di RTA. Memet nganu goleki ayahanda ne. Ya, Met. Goleki kakak. Nunut kipas asih yang gue. Lewer ini kono. Kambil.
Malakrama. Fata Morgana. Pemanas luar harmoni di bos-bos bos-bos. Oke, terima kasih sudah menonton. Info lanjutnya menyusul lokasi lapangan Batu Aji nanti malam live DJ. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.